Lah kok gunemane nyerweteh kaya betes semono bapak tegalan. Ndrowi kaya grojokan. Menungso ora ngilu karo getoke. Bagong. Bagong. Tru. Gentenan, Tru. Lho. Gentenan piye? Kowe sing diceluk ngono kok. Wah iki rada galak iki. Aku rada tratapan ya. Bagong, Bagong. Masir-sir atiku. Wis wani jarine wis muni bener wani kok. Kowe iki bener, tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa. Nek kono nesu, nesu ya kadhe genti nesu. Awak dhewe ming kawula. Kawula ya aja rumangsa terus aja ming gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo domongi. Engko nek perang ditandangi wong loro. Nek ade kalah ya mulih njukuk dit. Hus. Kaya main wae truk pada kira. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku sapa? Oh, lah iki perlu priksa iki. Karo awake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur ning ngarepe sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Aturmu piye? Lho. Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngecek karo Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngias dadane Yai Prabu Ndrawati. Kowe ngino, mbok anggap Yai Prabu Ndrawati iki panjal maning mungsuh. Ingkang bakal nyuwun pertawus menyang Jimat Lemoso. Ya apa ora? Lah apa ora? Lho, Yai Prabu Ndrawati iki dudu mungsuh. Dudu ya wis ngono kok geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kok kudu dititi priksa sadurunge. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Muneh kaya ngono karo aku. Kaya karo bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki we ngrampungi nek mungsuh kowe. Gong, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngobup-obupe. Aku arep golek rokok. Engko udut ngono aku. Moh, dudutmu separo-separo kok mian. Karang ming turane. Wis nang wae, nang kono wae. Karemu piye? Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kasana, kowe ya ming Candesa. Tuamu Kakang Semar Badranaya. Menika ngaten sinuwun. Estunipun sampun wonten setunggal candra niki bapak niku kaya wong lara ning ora lara. Bapak niku kaya masuk angin ning ora masuk angin. Ning boten purun dahar, boten purun ngunjuk, mung begogok enten ngajeng griya. Penyawange bapak niku kaya wong kelangan pengangen-angen, kaya wong kelangan rasa. Mula penyawange niku namung suwung. Lah kula terus kula wanek-wanekke kalih garing kalih Bagong nyedhaki karo bapak. Pak, jane eneng apa to? Sing jeneng wong tuwa iki nek wis sepuh, kuwi uripe ditanggung karo anak. Beda mbiyen jaman aku karo garing karo Bagong ijik bocah. Mbok dulang, mbok tuntun, mbok warai apa-apa, anak dadi tanggungane wong tuwa. Ning saiki gandeng anak wis padha gumregah, anak wis padha mentas, anak duwe tanggung jawab nanggung karo uripe wong tuwa. Ha, bareng ngoten bapak niku terus krekel-krekel kersa ngendika. Ngendikane bapak ngenten iki, kula tak nirokke omongane bapak sampun dinten kula menika ngoko kalih panjenengan, ning kula ming nirokke omongane bapak mengko ndak ana undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi kepiye? Contonipun ngeten. Anan kidul dusun ini ana ula gedene sak jempol, mengke kabar tekan tengah dusun ana kabar ana ula gedene sak glugu. Mengke tekan lor desa ana ula gedene 7 glugu. Kabar karo kasunyatan niku wis ora padha, niku jaman sak mangke menika kulina. Mula sampun dinten kula menika gedhek-gedhekke kabar, nambah-nambahi pengendikane bapak,
Mula kula arep matur apa anane? Iya Panakawan Petruk matura. Ngeten. Truk. Aku ki ora lara. Aku ki ora nandang duwe rasa apa-apa, ning aku mikir gandeng uripku eneng donya kuwi dipatah utawa diwajibke dadi pamomong. Monggo momong para satriya-satriya nyateken ati suci pepayung budi rahayu kaya ta Pandhawa. Pandhawa lenggah ning negara Ngamarta kuwi, aku ya melu bebodro, aku ya melu budidaya. Dadi nek Ngamarta ana apa-apa, nek Ngamarta kuwi lelakone kurang becik, lelakone kurang prayoga, kuwi aku melu diluputke. Sing ngluputke aku dudu sapa-sapa, ning dewa. Mergo aku dadi pamomong kuwi sing dawuh para Jawata utawa para dewa. Wah nggih. Lah terus pripun, Pak? Kula matur ngoten. Kahanan negara Ngamarta kuwi saiki beda karo kaya biyen. Biyen negara Ngamarta kuwi negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, ayom ayem tentrem, kaulane padha sayuk rukun urip tembayatan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Ning Ngamarta saiki kok beda kaya biyen. Ngamarta saiki nuwun sewu, wong-wongane padha nilar tata krama, ninggal unggah-ungguh, malah kala mangsa sok ana ingkang tegel karo sedulure, tegel karo kancane ming perkara bab sing ora sepiruwa nganti dadi regejegan, nganti dadi padha bentak sirah. Wekasan akeh sing ora rukun. Ngoten niku. Lah, kahanan sing kaya ngene iki nek tak nengke, kuwi ngibarate Ngamarta ki mengkari sak siliring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar. Ngamarta bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aja nganti Ngamarta kuwi negara kuwi rubuh merga olahe para kawula ingkang padha nggugu karepe dhewe. Mula aku duwe niat mbangun pura kencana. Kula kaget, Bagong ya kaget, Gareng ya kaget. Semar niku ming batur, Semar niku ming wong sekeng, Semar niku nuwun sewu wong randuwe, ming kawula. Kok arep mbangun pura kencana. Terus kula nuwun prisa dhateng Bapak. Janjane pura kencana iki karepe Bapak pripun? Wong bapak niku nuwun sewu, piyai nuwun sewu lho Pak, ora ngecip, piyai ora duwe, kok arep mbangun pura kencana. Kowe aja kleru. Aku mbangun pura kencana kuwi ora mbangun papan sing magrong-magrong. Sing dumadi saka kencana mutiara jamrud hergeni emas kuwi ora. Ning pura kencana kuwi utawa sanepaning tembung. Kencana kuwi apik, pura kuwi papan. Aku pengen bangun papan negara Ngamarta kuwi papan sing becik, papan sing apik, papan sing tentrem, papan sing rukun. Kawulane padha tembayatan, sayuk rukun tetunggalan manunggal. Ora bedak-bedake werna kulit, ora bedak-bedake tata basa, ning manunggal tetunggalan manunggal ana negara Ngamarta. Mula aku pengen bangun pura kencana. Embane uripe kawula sak negara Ngamarta kuwi padha urip ana ing pura kencana, papan sing endah, papan sing tentrem, papan sing rukun. Ngoten niku. Terus kula matur kersane Bapak. Lah terus kersane Bapak pripun? Syarate pripun? Sranane apa? Truk kowe sowan ning negara Ngamarta. Aku njaluk Pandhawa 5 diaturi rawuh mrene sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Merga ngene ya, Truk. Ana tetembungan manunggaling kawula lan Gusti kuwi nek diglejah utawa dionceki, manunggaling pangarep sing lenggah ning dhuwur karo para kawula. Nek tetunggalan manunggal dadi siji, kuwi negara bakal apik, negara bakal becik. Ning kosok balen, nek sing eneng dhuwur ora tau nyawang ngisor, sing ngisor polahe nganti gedabikan ewadene ora tau disawang karo sing dhuwur, kuwi negara bakal rusak. Merga kawula wis ora percaya karo pangarepe, pangarepe ora nggatekke uripe para kawula. Lah niku. Mula sowan kula menika namung diutus dening Bapak supados mboyong Pandhawa gangsal cacahipun supados rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus kelima sada. Supados sak mangke gegayuhanipun Bapak anggenipun badhe mbangun pura kencana menika saged kasembadan. Mekaten menika dados aturipun ing abdipun Petruk sinuwun. Menawi katampi ngaturaken panuwun, menawi boten kula nyuwun mahapunten. Kula nyuwun dasaripun menapa kok boten kersa rawuh teng Karang Kadempel jer gegayuhane Bapak niku apik, gegayuhane Bapak niku becik. Ngoten. Nek sampeyan kersa monggo dinten menika kula dherekaken gangsal panjenengan Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakulasedewa
rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada. Ning nek mboten dasare apa, alasane apa, kula ajeng midhangetaken ingkang tetela. Wonten natur kula menawi wonten lepat nyuwun pangaksami. Iya Petro, nggih. Gandeng pustaka Jamus Lima Sada kuwi darbe ing Pandhawa 5, nggih. Aku tak taren karo adi-adiku dhisik Petro. Oh monggo menika langkung sae. Tinimbane sampeyan nika mutusi piyambak mongko ngono salah sawijining rayi panjenengan sing ora sarujuk menika dadine ya ora apik. Mula kudu dirembug kanthi sae. Werkudara, apa? Piye Dimas miturut penemuning Siadi gegayuhaning Kakang Semar? Wah, Petro, dalem yen aku sarujuk bapakmu ngene bakal mbangun Pura Kencana. Yen perlu Prabeya aja metu saka bapakmu, yen butuhke Prabeya mengko aku sing bakal maringi. Jodipati mbok tawu bandane ora apa-apa. Waton kasembatan penjangane bapak. Estu Den? Yo, tenan. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Ponokawan Petruk aku uga bakal sarujuk. Ponokawan Petruk aku ya sarujuk. Ponokawan Petruk aku sarujuk banget kalawan penemune bapakmu. Pun Pandhawa gangsal sampun Pandhawa sekawan sampun paring dawuh sarujuk sedayanipun. Samenika gumantung sinuwun Prabu Darmakusuma kersa menapa boten mergi ingkang dados nalindra menika panjenengan sing nemtokke ya panjenengan. Mula kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Ponokawan Petruk wonten dawuh. Bingung rasaning atiku Petruk. Lho sebabe merga sadurunge ora sowan mau nggih. Koko Prabu Ndarawati sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna uga mbutuhake pustaka Jamus Kelima Sada. Lho. Sinuwun Kresna? Iya, Petruk. Wigatose Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan. Mula kang sangka kuwi Koko Prabu paring dawuh bisane waluya nirmala temah jati yen to tinumbalan pustaka Jamus nyang jimat Kelima Sada. Petro, mongko rawuhe dhisik Koko Prabu Ndarawati tinimbang kowe. Mula kowe ngalaha. Sakwise Koko Prabu Ndarawati nggunakake pustaka Jamus Kelima Sada, mengko aku bakal sowan sak Pandhawa ning Karang Kadempel. Mangkire miyen sing dikersake bapak niku sakniki tur pustaka Jamus Kelima Sada kok ajeng dienggo tumbal niku nuwun sewu. Sing jeneng nggo tumbal niku mung dipendhem. Nek dipendhem niku ora bakal bali meneh. Hadan. Lah lek kula ngenteni terus pirang dina, pirang sasi, pirang taun. Selak bapak ora kelakon bangun Pura Kencana, panjenengan ora rawuh-rawuh teng Karang Kadempel. Kula diseneni bapak. Petro, kowe ngalah. Nek perkara ngalah kula gelem ngalah wong kula niku jejere kawula. Nek ditanding karo priyagung-priyagung ngenten iki kula kalah derajat, kula kalah pangkat. Wis saempere nek wong cilik niku pendak-pendak mingkon ngalah, mawon niku saempere. Hadan. Ning kula nuwun sewu, panjenengan kudu ngatosaken lelabuhane bapak. Bapak niku kawula cilik, ning kisane Pandhawa sampeyan mukti teng negara Ngamarta niku ya merga saka bapak. Napa sampeyan ora mesake karo bapak? Bapak niku sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, ngetutke para Pandhawa dadi abdining para Pandhawa. Wit biyen tekan saiki ra tau njaluk undaan bayar blas. Ayo. Ning ewa semono bapak mbeke pustaka Jamus Kelima Sada, kok panjenengan malah ngalahke bapak. Kula nuwun sewu. Srawunge Pandhawa karo Sinuwun Ndarawati, srawunge Pandhawa karo bapak niku dhisik srawunge Pandhawa karo bapak. Sampeyan dereng tepung karo Sinuwun Ndarawati, wis tepung karo bapak, wis digula mentah karo bapak. Kula mboten ngetok-ngetokke lho. Kula mboten ngetok-ngetok. Kula diweling karo bapak, truk ora usah ngetok-ngetokke sing werna-werna. Lelabuhanku ora usah tok kandhake. Merga aku kuwi duwe pedoman. Nek tanganku tengen ngulungke, tanganku kiwa aja weruh. Nek tanganku kiwa ngulungke, tanganku tengen aja ngeruh. Niku wong bebantu sing tanpa pamrih, ora duwe pamrih napa-napa niku salukane kaya ngoten niku. Niku pun dilakoni karo bapak. Mula nek sampean nganti nyingkirke bapak, lah nuwun sewu. Ayo wis, seprene-seprene kula labuh karo sampean wis ora ana gunane. Tinimbangane ora ana gunane kula labuh karo sampean, wiwit dina niki kula nyuwun tapak asta kula medal saking Ponokawan Ngamarta. Pun ngoten mawon. Lah tiwas tak labuh sono seprene sampean ora iso ngerteni lelabuhane bapak, gunane napa kula klesotan teng arep sampean? Nang apa, Tru? Iki lho, Gong. Piye? Awak dhewe dikalahke karo
Sinuwun Darawati. Sinuwun Darawati mrene butuh ngapa? Nyelun pustaka Jamus kelima sada. Arep ngapa? Arep tumbal. Terus Sinuwun Puntadewa sajake kok abot Sinuwun Darawati. Mundur. Oh iya. Arep ngapa? Mundur. Nek ra sing ngomong aku kowe kurang vokal. Oh iya. Nek ra sing ngomong aku wis ra rampung. Lha nuwun sewu sinuwun. Ana kawan Bagong kowe arep matur apa? Gandeng Petro niku nuwun sewu, kata-katane mboten jelas. Mbok menawa sampeyan iso nampa napa sing dadi aturipun kawan Bagong. Setunggal. Kula mengajeng takon saniki perkarane sepele mawon. Nuwun sewu lho, sampeyan niku sinuwun Kresna karo bapak abot endi? Pun ngoten mawon. Nek abot sinuwun Darawati monggo pustaka Jamus Jimat Lima Sada mangparingke sinuwun Darawati. Ning nuwun sewu lho. Pustaka Jamus Jimat Lima Sada menika mboten kek ming pusaka lumrah. Ning niku panggesanganing para Pandhawa. Pandhawa nek kelangan pustaka Jamus Lima Sada niku ora duwe kekuatan. Wong sing ora seneng karo Pandhawa gawe cintrakane Pandhawa niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Paham? Iya Pak Bagong. Nggih. Sing angka loro saniki nek pusaka kok menggo tumbal. Niku tegese tumbal niku nek cara piyayi ngertos niku mung dipendhem. Nek pusaka dipendhem niku mboten ajeng bali meleh teng praja Ngamarta. Bener omongane Petro. Tur malih saniki kula nuwun sewu. Sinuwun Darawati niku kok negarane ketaman pegebluk. Nek dinalar ora ketemu nalar lho sinuwun. Sebabe apa? Sebabe Sinuwun Darawati niku jejuluke Prabu Sri Bathara. Sing nganggo jeneng Sri Bathara niku sak donya mung ana loro. Siji Sri Bathara Rama Wijaya, loro Sri Bathara Kresna. Apa? Apa to? Kuwalik. Hah? Kuwalik. Apa to sebabe kok nganggo jeneng Sri Bathara? Merga niki menungsa, nuwun sewu nggih sinuwun. Iya ora apa-apa. Niki menungsa sing ketitisan dewa. Sapa sing nitis teng awake Prabu Kresna? Muga-muga Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Dewa king tukang nentremke jagat. Dewa sing tukang ngandum katentreman, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Saniki ngeten. Sampeyan niku ratu nuwun sewu. Nuwun sewu lho kula mboten ngandani ning kula ming ana supaya sampeyan niku luwih teliti nyawang kahanan. Iya. Sing jeneng pegebluk ngoten niku tiba teng donya niku dadi peringatane sing gawe urip kagem titahe sing ora gelem manembah ngoten ana wewengkon sing pancen tumindake ala tumindake jahat masyarakate ora gelem manembah sing diparani ming papan-papan maksiat niku karo sing gawe urip mesti tibane napa-napa teng mriku sing marai uripe rekoso blek. Terus do keteleran mudar. Iya. Niku pegebluk. Terus saniki kula takon, Ngastina niku sing dadi ratu sapa? Prabu Duryudana. Niku ratu jahat, ratu angkara murka, ora ketaman pegebluk. Ratu Wirata, ratune lumrah, ora ketaman pegebluk. Terus saiki Darawati negara sing ditunggoni dewa kok ketaman pegebluk. Niku nek cara sakniki lek ngomongke mohon dicek dulu. Aja kesusu. Nek kesusu sampean mengke kelangan pustaka Jamus Lima Sada malah ngrekoso. Ngoten lho. Kula aturi menggalih. Sinuwun Prabu Darawati menika titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nek nganti sampean langlung bab pusaka cilaka. Tur saniki bapak nyuwun pusaka niku ora kok uwal saka Pandhawa. Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel 5 cacahe. Tegese pusaka ora pisah karo sampeyan. Niku aman-aman mawon. Nek pusaka pisah karo sampeyan niku nyilakani. Nuwun sewu lho, Den. Kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Saniki sedulur niku iso dadi mungsuh, kanca iso dadi satru. Ning nuwun sewu lho. Arep niki bendina teng mriki, ning sapa ngerti atine Kresna? Nuwun sewu lho niki. Nek duwe niat ala, merga sing jeneng ketitisana dewa kae isih kedunungan kulit daging. Kedunungan kulit daging nika iso kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong
mesti tautate tumindak ala. Sak ala alaning wong mesti katabetan ati sing suci. Niku lho. Oh, sampean ora paham. Ratu Lenggasine Waka kok arep dapusi wong kok penak wae. Ha nek cara kula diteliti utusan Ndara Werkudara rawuh teng Ndarawati. Ndarawati ana pegeblok apa ora? Nek ora sampean kelangan pusaka wis bacut menehke karo Prabu Kresna. Nek ketahuan pegeblok monggo dibantu. Jare urip ning alam padang menika saling bantu. Ngoten. Ngoten mawon atur kula. Ewadene kula matur menika wonten sing kira-kira ora trima. Ora trima dengan kata-kata kula. Kula mboten wedi karo sapa-sapa. Pathokan kula mung siji. Kula niku bener. Nek kula bener aja kok menungso. Dewa medhun wae kula ora wedi. Mula kagem ing sami gawonten ing kedaton negari Ngamarta mriki sakliyanipun para Pandhawa kinten-kinten nek ana sing ora trima silakan. Saya kasih waktu. Berbicara langsung karo Bagong legane atiku. Jajambul tabler kena tabuka yayasine pe Petro kocak ngundarandir. Kumecet paton ning Trinetra kocak ngundarandir. Hidup nyemangolon caka wadanani rombaranang kaya kembang worawari walah dalah parusmaning jajalan sukertaning bawana iblis lanat. Walah dalah ngatasi derajating batur getibal mung kawula. Lah kok gunemane nyreweteh kaya betes semono bawa tegalan. Ndrawiri kaya grojokan. Menungso ora ngilu karo getoke. Bagong. Bagong. Tru? Gentenan, Tru. Lho. Gentenan piye? Kowe sing diceluk ngono kok. Wah, iki rada galak iki. Aku rada tratapan ya. Bagong, Bagong. Masir-sir atiku. Wis wani jarene wis muni bener wani kok. Kowe iki bener, tumrap aku bener asa wedi karo sapa-sapa. Menek kono nesu? Nesu ya Kak Dik, genti nesu. Awak dhewe ming kawula. Kawula iki aja rumangsa terus aja ming gelem didak-idak karo wong kaya ngono kuwi. Ayo domongi. Engko nek perang? Nek perang ditandangi wong loro. Nek ade kalah, kalah ya mulih njukuk dit. Hus. Kaya main wae truk padha kira. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku sapa? Oh, lah iki perlu priksa iki. Karo awake dhewe kok lali. Sampeyan Prabu Baladewa, sapa-sapa wis ngerti sampeyan Prabu Baladewa. Kowe matur ning ngarepe sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Aturmu piye? Lho. Wah, ya wis lali nek kon baleni kok ya. Ature akeh banget e, Bagong. Nun. Kowe padha karo kenyek karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngecek karo Yai Prabu Ndarawati. Kowe nyas dadane Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngino, mbok anggap Yai Prabu Ndarawati iki panjalmaning mungsuh. Ingkang bakal nyuwun perkawis menyang Jimat Lemoso. Ya apa ora? Ya apa ora? Lho, Yai Prabu Ndarawati iki dudu mungsuh. Dudu ya wis ngono kok geger. Wong dudu nek dudu ya syukur. Tegese iki dudu mungsuh nek iya iki kok kudu dititi priksa sadurunge. Kuwi pancen menungso ra tatanan. Nuwun sewu, sampean kersane ajeng pripun? Aku ora trima. Ora trima perkara apa? Kowe ngecek karo Prabu Ndarawati. Lho, sing tak ecek meneng wae kok sampean wong liya kok geger. Lho, aku kakangne wis ngerti ya, Tru. Ah iya. Wis ngerti. Wong sing kulino ndelok wayang ki wis dong kabeh. Nek Baladewa ki kakangne Kresna kuwi kabeh wis ngerti. Kok dadak domongke, aku kakangne. Apa ora ditulis ning surat kelahiran apa? Hus. Kowe iki omong apa? Ora omong apa-apa tenane. Saiki ngene, kowe bali ya? Nun, bali. Bali piye? Bali kandha karo bapakmu. Ora usah dadak bangun pura kencana. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe. Semar ki wong melarat. Semar ki ping kawula. Kok arep bangun pura kencana ki bapakmu ki gablek apa? Wah, nek iki tak waneni tenan iki.
Nek ngunek-unekke Bagong ora masalah, wis ngunek-unekke bapak. Bapak sing marahi aku ana ning alam padang ki bapak. Wong tuwa iki tangan tengene Gusti Allah. Kok dunek-unekke bapakmu wong sekeng, bapakmu wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kowe mbok ngelingi bol. Lho. Bol piye jenengmu sapa? Baladewa dundang bol kok ora gelem. Nek ora gelem dundang bol ganti jeneng. Oh, weh, ora ngono kuwi kok. Oh, men, ya wis tawane ni. Nek wedi minggat to kono. Lho aku ora ngelik karo kowe kok. Oh, kowe cerewet wae kene wis deg-degan malah cerewet wae. Sermu piye? Karepmu arep ngopo? Kowe ngunak-unakke bapak. Walah, Ndara Baladewa, Baladewa. Tak omongi ya, Mas, tak omongi aja sok semangkean duwe derajat pangkat, aja sok semangkean duwe bondo donya. Arepa kowe karo aku kaya ngene iki rupaku elek, kowe kaya ngono kuwi nganggo sandangan sarwa ting glebyar. Kowe nganggo derajat pangkat dhuwur. Ning di mata Tuhan kita itu sama. Sing jeneng derajat pangkat ki mung sampiran, bondo donya ki mung titipan, ora mbok gawa modal kok tok pamerke. Hah? Tur kowe linga, kowe kok sia-sia karo kawula ngene iki? Kowe kok sia-sia karo masyarakat cilik kaya aku ngene iki? Kowe ora sadar kowe ya, kowe mbiyen ora tak coblos ora dadi ratu ning Mandura ta. Aku dadi kowe saiki karo aku kok. Wah, wis wong nek mendem derajat kaya ngono kuwi. Mbok tiru-tiru karo wong sing duwe derajat, wong sing duwe pangkat, sing tresna karo para kawula. Derajat pangkate ajeg, Bos. Kok kowe kok karo Bagong kok kaya ngono, ndekno mbiyen kowe jaman arep nyalon kae. Bagong, kowe dadi tim suksesku ya. Sok kene iki tak deki toilet. Seprene aku isih neng kali tak kandhani. Toilet ora wujud. Ngapa kaya ngono kuwi? Saya tak takon. Niatmu pripun? Muneke kaya ngono karo aku. Kaya ndara bapakmu. Bapak ngono apa? Kon murungke nggone bangun pura kencana. Ora iso niate bapak. Yen ora gelem bapakmu wani karo aku. Ora mung bapak sing wani karo kowe. Iki wae ngrampungi nek mungsa kowe. Gong, aku tak lunga sik ya. Jiri. Wedi. Ndekno mau ngobup-obupe. Aku arep golek rokok. Engko udut nggon aku. Moh, dudutmu separo-separo kok mian. Karena ming turane. Wis meneng wae, nang kono wae. Karepmu piye? Lho, yang ngono wani karo Baladewa. Sing tak wedeni apamu? Hah? Sing tak wedeni apamu? Wong kowe iki ya ming Kasana, kowe ya ming Candesa. Ha ya? Kowe sadurunge dadi ratu ki mbiyen kowe dititipke nang Widara Kandang. Dimong karo Demang Sagopa. Kowe iki ya mikul garu, mikul luku. Tak omongi. Kowe ya saba sawah, bareng saiki entuk derajat pangkat tok Bagong, Semar Milo karo dicoke. Menungsa kere, menungsa gedibal. Walah, Baladewa, Baladewa. Kok kaya ngono to kelakuanmu? Hah? Kowe ngeceh dume aku ki ming kawula cilik, ha. Kowe ngeceh dume aku ming masyarakat rendah, masyarakat bawah, ha. Hah? Muni wae. Saya tak takon karo kowe. Kowe ngunekke Semar wong kere kuwi ngerti Semar iki sapa? Semar iki dewa, Bol. Semar iki dewa, kae kakangne Bathara Guru. Semar iki Sang Hyang Ismaya. Semar iki nek gelem nang kayangan ora mung guru, dosen kae tak kandhani. Sandhure guru kae. Hah? Ning Semaremah kamukten kayangan, Semaremah kamukten bondo donya kayangan. Trima medhun ning jagat dadi kawula cilik kaya ngene iki. Wis diantepi. Aku kowe kok lagi dadi ratu sedherek kok glelengmu ora jamak-jamak. Aku nek gelem nglumpukke kawula tak sengget gledhak saka kursi kowe. Akon piye? Aja sok nganakake kawula. Alah dene Mandura nganggo demokrasi, dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Dipikir kowe kaya ngono kuwi. Dadi kowe kudu ngayomi karo wong-wong kaya aku iki. Ora nggo ngasake kaprawiranmu.
mintonaken dewi kramanira kanggo mitraning asta kanggo mitraning astaning asta Koko Prabu lelampahan menika kados pundi Yayi? Menika kala wau menawi kula glejah Koko Prabu Mandura menika nguja dhateng mubal babaling karepson wekasan tilaring tata krami tilaring watekan alendran semanten ugi Bagong drajating aceplik wong loro saudon telu saurupan teka wantun dhateng Koko Prabu Mandura kalih-kalihipun pancen sampun nandhang kalepatan lajeng keparengipun maduka Kanjeng Koko Prabu kula ingkang badhe misah ing sami regejegan kirana kula nyuwun pamit nututi dhateng pelajaripun Koko Prabu Mandura wiwapana kawan Bagong punapa dene Petruk Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna wonten paring adhawu. Werkudara, nggih. Bingung rasaning pun Kakang. Kudu marang sapa pustaka Jamus Klima Sada ndak paringake miturut Yayi Werkudara piye? Ora iso matur. Kabeh-kabeh padha abote. Nanging aku percaya marang kabijaksananing barep kakangku. Seranane piye Dimas supaya aja nganti kleru. Sabubaring pasewakan iki kowe munggah ning sanggar pelanggatan manembah marang ngersaning Gusti. Saha ngucap asmaning Gusti marang Mbah makaping-kaping supaya entuk pepadang saka sing gawe urip. Bakal marang sapa? Pustaka Jamus Klima Sada mbok paringake. Dimas kadangipun Kakang kaya mengkono. Ya ta yen pancen kaya mengkono pun Kakang mung kari manut. Arjuna wonten maring adhawu bubarna kang padha siba ingsun kundur ngedaton kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas kadangipun Kakang Yayi Pamadya purna gatining pananggilan sarta kundur ngedaton jrog saking gambaran kendana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Purban Cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami kampil upacaraning keprabon kalujeng saking Mandura tindak Nyosrina Rata lamun katinon saking Mandura katingal balabak candrane